maju, ayo maju, maju, ayo maju, maju. Garuda Pancasila, aku pendukungmu. Patriot proklamasi, sedia berkorban untukmu. Pancasila dasar negara, rayakan ilmu sentosa, pribadi bangsaku. Ayo maju, maju, ayo maju, maju, ayo maju, maju. Nah, nggih dicaosi mikrofon, Mbak. Iya. Wilujeng dalu, Bapak. Wilujeng dalu, Mas Galang. Memperingati Hari Kesaktian Pancasila, Pak, tanggal setunggal Juni. Pamila diungelke gendinge Garuda Pancasila. Nggih, leres nggih. Nggih. Nggih, kula kan napa niki Mas Galang? Lho, miturut nawala menika wau kapureh nembang nggih. Pun minggah. Nggih. Pun minggah nggih pun nggih. Lho, niki wau nyumbang lagu ngaten Mak Nawala. Waduh nek kon nyumbang lagu kula awrat. Lah pripun kersanipun? Margi kula mboten bakat menyonyo. Oh, menyanyi. Mboten bakat menyanyi. Nggih. Nggih. Kula kok nyuwun lagu mawon. Oh nggih. Tembangipun napa? Napa nggih? Lali janjine. Oh, lali janjine. Ya. Biar pengantin kekalih ampun lali janjine pada saat ijab kabul. Laras. Nah, ada ikrar-ikrar yang sakral nggih, Pak nggih. Nggih. Sing kudu dieling-eling nganti besok. Iya. Mbak nyanyi lali janjine. Oh iya. Mbak Hindi. Iya. Jalur masuknya penjajah iki lho. Ngopo? Hindia Belanda. Oh. Lali janjine mereka ugi berfungsi nggo ngelingke sing do ndek utang niku, Pak. Juga kangge para kepala desa. Leres. Ya, terutama piyaga-piyaga do ndek utang. Nggih. Termasuk piyaga-piyaga. Nggih. Leres. Nggih, sugeng dalu Pak Camat. Sugeng dalu, Mbak. Kenalan sik asmane sapa? Paring asma Bapak sinten menika? Pak Salam. Pak Salam. Nggih. Pak Salam. Nggih, dadi teng pundi-pundi salam terus nggih, Pak. Selamat terus nggih. Alhamdulillah. Teng putih selamat. Alhamdulillah. Nggih. Iya. Asma Kinarya Joko nggih, Pak. Nggih. Tembangno, Mbak. Nggih. Lali janjine sak bawane. Nggih, monggo. Dina ngelingke sing nyaron kae ndek utang aku 700. Sing ngendang barang anggepe terus iso guyu seru. Dina Minggu. Ya. Kang tak Dina Minggu kang tak anti dinamune ayo wah iki karo sapa Mbak mau mangkat Mbak? Kula piyambak nika. Oh ya bener. Sareng Mbak Lita tapi iring-iringan. Iya. Kancani. Iki sak anu radi nglokrak suarane. Aja srawung sing manjak to mula. Iya, Mbak, kancani. Berdua. Berdua. Ayo Mbak Bella. Kasih itu kepada Bella tak terhingga sepanjang masa hanya memberi tahap kembali bagai sang surya menyinari dunia. Ya. Lah janjane kok dinai idu ki apa garing to, Mas? Aku miming plesetane sing kendang kok. Kula ki tersungging e. Ora apa-apa, Mbak. Aja gampang lara ati. Ayo. Ya. Enggak Mbak Bella. Jae wono. Cepat mong
pinter golek pintar golek alasan alasan ngantar-antar ayo dientekke gongke mak ya Aku wis ora percaya. monggo goyang Pak Camat Monggo Pak Samet. ayo yo sabaran ayo yo oe oa mana dimana anak kambing saya upayan muntang Pripun Pak Camat raosipun? Pripun Bapak? Srek. Serak. seret nek srek niki anu mboten sah mulih mengke jenengan Nanging dukani mboten sinten sing nyeneni Pak Pak mboten Dalang, Mas mboten Dalang. pun kula sumanggake kok niku iya enggak Janjane kumene Ayo yo.
Mas Dalang. Loh, dereng rampung, Pak. Dereng rampung. Dereng Dereng Pak. rampung. Ditelaske sik lagune ngaten. Ya, ya. Janjane kowe ning hatiku Nggih, matur nuwun. Matur nuwun Pak Camat. Nggih. Malah kula Kula sing panggil ngaturke. niki, kula suwun minggah teng panggung ning Mas Haji Panut. Oh, nggih. Niki ahli nembang. Oh, nggih, monggo di Monggo Mas Haji. Ya, sepati Niki cak. milih tinggal sinden niki. Monggo. Nggih, sembah nuwun Pak Camat, mugi dados berkah anggen panjenengan peparing rejeki. Ya, Monggo Pak Haji Panut. ya, ya. Nggih. Monggo. Ya. Ben dikancani karo Bu Ira lho. Oh ya. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ula menangi gebuk. Wah, Nggih. Matur nuwun. Matur nuwun. mengkirian ula menang gebuk niku tegese pripun? Sek lenggah diplekoto. Oh. Pak Manten Saringan. Oh, nggih. Nggih. Nyuwun idi kalih Pak Kiai calon Haji Salim, Habib Salim. Niki sing penting nderek mangayu bagio. Nggih. Tas hajate Mas Paiman. Paiman. Nggih. Semoga mempelai kedua menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin, amin. Nek nembang Nggih. karena bukan profesinya, Nggih. maaf. Nggih, ming sak onel-onel. Oh, mboten napa-napa. Panjenengan tresna kalian Nggih. budaya Nyuwun sewu dulur-dulur Wiramartan nggih. Menawi kula nembang nek salah ampun didenda nggih. Sepakat nggih. Nggih. Nggih, gek nyenjing kerja bakti nggih. Niki yang pertama kula tak mboten nembang, sakniki tak nyuwun lagu mawon kalih sing lenjeh. Loh. Niki sedaya, Pak. Nggih, sing Mbah Henul. Lagune niki ciptaane Sinten? Dike Sabrina. Oh, nggih. Napa? Tombok kangen. Oh, nggih, nggih. Mbak, Ya. kalih gerak nggih, Mbak nggih. Ayo ngok bengok. Mangke badhe dipun tambahi saweran kalih Pak Camat. Wah. Ah kok Jaya Endro iki sajake. Nggih. Kula ora tayang nembang. Mungkin tak ker-keran. Seniki kula tak nyuwun lagu mawon. Nggih. Lagune Tombok Kangen karena masyarakat Kecamatan Mirit utamanya Desa Wiramartan Singoyudan kangen kali Ibu Irah. Oh, Ngoten nggih. nggih. Karena Nah. selama ini ada 5 tahun tidak muncul karena disembunyikan. Oh, Gitu nggih. Monggo Bu. Lah gedene semono kok ya iso didelik. Mbak sinten nggih? Tombok Kangen sesuai kali di Sabrina. Wonten Mbak Fia niki wonten. Mbak Fia nggih. Mbak Fia monggo. Ya. Ah, urung Nggih, ngadeg Mbak kok Fia mau. nggih. Tombone lagune Tombok Kangen karena masyarakat sini padha kangen kali Bu Irah. Ngoten nggih. Heeh. Ya monggo Bu Ira nggih jumeneng mawon, Pak. Nggih. Prayoganipun. Nggih Ya. bergerak joget sesuai dengan di Sabrina. Ngoten. Ya. Bon monggo. Ayo Bu. Neng ampun Mas anu Fortuner 1 jangan nek Fortuner 1 minta Mas Paiman. Oh. Nggih. Monggo.
Mangga Bu. Kekalih joget sing apik. Oh iya. Via kuwi terutama. Heeh. Oh, ora usah sombong sik kowe. Heeh. Nggih, niki ciptaane Dike Sabrina nggih. Nggih. Kirangan, Pak. Nggih. Heeh. Tombo kangen. Nggih. Dik apa wis lali sliramu nyinyu. Iya. Yo, dangdutke Mas. Yo.
kula tak nembang saanten-antene. Oh nggih. Dikancani Sinten sing ngrencangi? situasi seniki kula sek duda niki. Nggih. Nggih. Niki kula sek duda 42 dina. Wow. Nggih. Monggo Mbak Sienten Novi, Mbak Novi ngancani kula mendambakan seorang rondo yang masih kempling. Nggih. Nek rondone sing niku Pak, sing dikawat niku Pak. Oh sing pundi? Sing Pun sing niki nyekel mawon. Rondo kempling mriki. Oh iya. Lagu jadul nggih. Nggih. Pun Sing cakepane ndas. cocok mboten dulur. Cocok nggih. Rondo kempling, monggo. Nggih. Jenengan. Ayo Mbak, ben disawer Mbak. Oh, gampang. Nggih. Mangke nek kurang Pak Camat. Nggih. Heeh ya. Nggih, rondo kempling niki saya persembahkan kepada Pak DPR Pak Bambang. Nggih. Semoga amanah menjadi anggota dewan. Amin amin. Nggih. Mangga. Lagune rondo kempling Nggih. kanca-kanca. Nggih, lagu jadul. Nggih. Tak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi Nang pasar, Pak. ngaren tak wae ora numpak taksi Wekan apa ora wedi Lintang nganggur kula purun rencane Pai opo? Pijet, Pak. Topir wong legan golek momongan niki blonjo napa Mbak yo badhe pindahan awan-awan lunga blonjo ning pasar paing rawan rondo kanggo aku ora pati penting Kepling lah, Pak. Tak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi Kengaren tindak wae ora numpak taksi Wekan apa ora wedi nganggur kula kurang rencane
Pasar Klewer. Nggih celakipun. Mau Mbak sing saking Bakurjo Putih. Manten dolalak nggih. Oh, nggih. Oh, Nggih. Niki Oh, Mbak. Napa lulusan SMKI? Oh. nggih. Niki tak sedekah nggih. Matur nuwun, Pak. Mugi dados ganjaran berkah. Rondo. Kula niku dereng malah. Dereng Mbak. man. Pisan wae dereng ngompon rondo. Aku duwe jengger, Mbak. Waduh. Heeh, enggak. Nggih, matur nuwun pun tampi. Heeh. Sembah nuwun Pak Haji. Ya. Berkah barokah amin. Heeh. Kreseke kula purun, Pak. Ah, jan. Piyai iki nek remen dana weweh ngono kuwi lho. Iya. Wis do ditembangke iki mau ana sing arep nyumbang lagu ning iki malah kepara wektune ora candhak. Oh iya. Ki anu Mbak, tulung balekno sithik Mbak duwite sing pake sing arep nyumbang lagu mau. Iya. Ki urung candhak wektune. Oh iya, mbok menawa panjenengane kersa ngenteni engko nek gara-gara mak. Ya. Dibacutke sithik lakone, karang iki lakone rada dawa. Oh iya. Nek sing dawa tenan ki ya sing ngempul kae kok ya Mas. Iya. Yo, ayo tak dhereke. Kripate kasik lho, Nduk, nggo punden dalang. Oh iya. Khususon Kanjeng Sunan Kalijaga, khususon Ki Sena Nugraha, khususon para punden dalang sak Nuswantara Al-Fatihah.